Lah iya bareng metu ya. Dalane teh oke banyu. Ora masalah mrujak. Iki ora kan Timrono. Heeh. Tak umum tenan. Paringe duit mesti to dadi bar tandur no. Lah iya kan mendunge ora mendung ireng, mendung putih. Heeh. Ngono Mas, tandur kene. Kuwi ning etan kono sakmene lho. Ning dalan kono lho, Kit. Dalan kono dhuwur luwih seru. Heeh. Lah iya.